papong. Mah. Tak pikir-pikir Pandhawa iki ya malati. Oh nyatane Pandhawa ya gedhe labet-labete ning kayangan Suralaya. Lah kok wong jagat Girinata. Kaya ngersake Bima Suci kok nyemplung ning Kawah Candra Demuka bareng ana ning gara-gara. Buta loro gedhe-gedhe malah iki ngrubake wit jambu dipon nirmala pelem pertangga jiwa. Lah nek ora woh dewar mangan apa iki? Wah, kedrawasan iki. Kulon ketiwasan wonten menapa Kakang salebetipun rikala semanten kula Kawatawati Bima Suci cemplung wonten Kawah Candra Demuka kula wangsul dumadakan wonten raseksa kekalih Kang Sara Hamuk damel risak wonten pantun kaliyan para dewa mboten merangi kaliyan para dewa miting jambu dipun nirmala pelem pertangga dipun rebahaken dipun usak asik mboten kanten-kantenan aduh ketiwasan lho Pukulun waduh kados pundi Kakang para putra-putra para Jawata alah para dewa-dewa niku kula kinten nggih mboten badhe ngrampungi damel ampun nyaketen mboten ate sing melek Kula cumadha dawuh pangandikanipun Wang Pramesri Guru menawi tetila mekaten Kakang Andika kula aturi nimbali wangsul pun Bima Suci. Lho lak caranipun Kakang nggih kula aturi nyemplung wonten trenging Kawah Candra Demuka. Ora tayah kono. Ah, pripun niku? Niku jenenge gaman makan tuan. Kawanu gaweane dewa kok dewane kok nyemplung. Wah, terus pundi Adi Guru? Sampun Kakang menika ngaten. Jeng andika Kakang kula aturi tumemplung wonten ing kawah. Lho nggih, kula nyemplung Kawah Candra Demuka. Nak nimbali wangsul Bima Suci. Inggih. Upaminipun Bima Suci menika mangke nggadahi panyuwun. Pripun? Penyuwunipun Bima Suci menapa kemawon dipun leksanani Kakang. Oh nggih, kula ngestaken dawuh paduka Pukulun. Bidah Adi Guru. Ibuku, aku anakmu, aku luput Bapa Pandhu. Sepira luputku sing gedhe pangapuramu Bapa Pandhu nalika sugenge Bapa Pandhu sugenge Ibu Madrip aku durung bisa bekti karo Bapa Pandhu kaselah Bapa Pandhu.
kapundhut marang kayangan pinanjut dening dewa. Bapa Pandhu mulane aku sumusul karo Bapa Pandhu cememplung jroning kawah Candra Dimuka. Ideping tekadku panebusing dosa kaluputanku Bapa Pandhu aku madhep. Wong lahir mangaco mono sidang skaring dawana langgeng. Anakku nggih, anakku. Perkudara, sira ora luput ya nggih. Sira ora luput. Ya nggih sira ora luput Perkudara. Ingkang ukur aku Pandhu manjing jroning pasiksan kawah Candra Dimuka iki kala semana namung sapa adreng kurika aku iki ngerbine kelawan kadang si kembar. Aku kepengin numpak lembu andine titihane Wang Jagat Girinata dan keparengake nanging kanthi prajanjen besok kalamun tenekake janji aku kelawan pun bapa dalasan ibumu wis nrimo marang keparenging Bathara kudu mengkene lelakone kang Rama dalasan ibumu tak sandhangi. Jeneng sira aja melu-melu wis ndakake kembang aku ora bawul kelawan Bapa Pandhu kelawan Prabu Madrim. Mula relakno aku tetep manjing ana kene. Aja kaya mengkono yo nggih. Ora prayoga kedadehane. Oh, pregejo Bapak Po. Perkejar Bapak Pemaru daya kami cekak kali code sapa sing gawe Bima Suci kaki jendul Tratopo. Nah sejatine dina iki jeneng sira dinadar kelawan dewa tegese kudu nampa pacoban sebab sira iku mau duweni gegayuhan kang luhur. Nyatane sira cememplung ana kawah Candra Dimuka isih asuki ayu tanpa pambengan tegese kuat. Mula dene iki sira diparingi pangapura. Kowe kudu bali menyang kayangan Suralaya gek bali marang Negara Ngamarta. Emang aku ora bali aku kerasan ning kene. Lho, ora kena, Gen. Kowe kudu bali ora. Iki kayangan geger karepmu ora karepmu. Kuwi dudu perkaraku. Yen pancen dewa kowe ora iso ngrampungi perkarane dhewe keneng apa? Kayangan dadak dikeki dewa. Wis. Perkudara kowe baliya estokna dawuh pangandikane Sang Hyang Bathara Narada. Dewa karo manungsa ora ning bedane. Nyatane dewa ya gelem mencela-mencele. Nah, lan cilaka iki. Wong sing migati dina iki Bima Suci kowe baliya. Gelem bali nanging aku duweni penjaluk. Yen kowe iso nuruti penjalukku, aku gelem bali. Kowe nyuwun apa? Aku gelem bali menyang kayangan Suralaya gek bali menyang Negara Ngamarta. Ning aku njaluk suwargane Bapa Pandhu dalasan Prabu Madrim. Kowe iso apa ora? Sing tateni ya tembungmu kuwi Bima Suci. Sejatine pancen wis winanci. Ya kowe kang Rama Prabu Pandhu dalasan ibumu Madrim kudu munggah marang loka baka marang swarga loka. Jalaran nadyan to kang Rama kuwi maparara jroning kawah Candra Dimuka iki isih iso nindakake dharma. Darmane wong atwamu rikala semana diwujudake. Ya kuwi dadar kelawan anakmu si Tetuka. Yoga mapan ana ing kene kanthi Tetuka bisa ngrampungake jejibane jiwa kasatriyan. Asatru murka pati sepupu dalasan Kala Pracana. Lah, kanugrahane dina iki ibarate wong nandur sing
Duh, ya tetep Kang Rama Prabu Pandhu nadyan disranani Kira Bima Suci ya kuwi dinadar dening Dewa Jalaran kowe iku ya anak Pandhu. Aja kleru penampa ya mungkin yen to dewa kejeb babar pisan ora. Kowe iso mituruti penjalukku. Ya, aja semelek. Iki wong atwamu Prabu Pandhu Darajaji Madrim wis tumeka kala mangsane. Munggah marang swarga Tundha Sanga. Kedhet Tesmak Pandurune Sang Bima Suci. Dupyan dulu wujuding cahya sumunar padang jinggrang. Sumunar anyunari kelawan Sang Prabu Pandhu Dewanata mewah ingkang garwa Dewi Madrim minggah mring loka Baka Suka jering kalih Sang Bima Suci tumunten mangsa mring Kahyangan Suralaya. Arjuna iki kawula nuwun inggih kukulun. Apa karepmu? Sumusul Kang Mas Bima Suci. Lho iki Bima Suci isih utuh. Ora getek, ora ciri. Malah Kang Raka Siwerkudara bisa nyuwargakake Kang Ramamu Prabu Pandhu Darsani Bumi Madrim wis luwar saka pasiksan. Luwar saka jroning Kawah Candra dimuka munggah marang Loka Baka. Makaten kukulun. Ya, nah, kayane buta loro kae. Kae sampurnakno. Iki kewajibanmu Arjuna. Wah, jenenge wong bagus iki ning Kahyangan nek katrem. Seneng atine. Wah, iki jenenge Senopati ning paprangan. Kuburan celaan ambune wangi. Wah. Ketok gleling. Kowe sapa? Aku Kalabadra Yaksa, Kandhi Yaksa. Aja wis maju ayo.
Dewa-dewa kon maju mrene. Ora-ora nak tinggal loncat ganggang colong playu. Moro diagi ayo mungsuha karo aku. Wah, lak gigit jemu pengal pedhot gunungmu kowe. Piye Janaka? Ketiwasan Koko Prabu. Ketiwasan piye? Kula kewirangan tanding kaliyan raseksa. Dengaren kowe karo buta kok kalah. Saestu Koko Prabu. Kula isin tanding kaliyan yaksa menika. Isin piye? Buta kok tandangipun memirang jagat. Ora gelem nyokot, ora gelem nyawur. Buta perang kok jiwit. Jiwit? Inggih. Buta perang kok ngesun raimu ngawur ora. Ning ngono tenan saestu Koko Prabu. Baliya meneh mboten Koko Prabu kula isin. Tak kandhani ya. Lho, ngerti ora? Menapa inggih? Iya. Lho. Ya toh? Menapa ya apa aku arep ngapusi? Ngerti lho. Bolane. Kowe iki ngopo ngono? Kula ngerti. Ngerti ya ngerti. Cengengesan ora. Layak karo Janaka seneng-seneng aku. Apa, Tru? Wis, ora kena. Iki 17 ke atas. Iki dudu bagehamu. Tru, karo rombongan mbok aja ngono ta, Tru. Aku ki omong ngono lho. Wis ora tak kandhan. Wis, Tru. Aku mau entuk saweran 100. Nyokek. Ning aku kandhanono apa mau? Ngendikane Prabu Kresna. Iki sing ngekeki kuwi lho aku ora njaluk. Wis to kelas aku. Ning aku omong ngono. Oh ya. Rungokke. Coba ngomong. Oh, ora. Kita piye? Lho. Apa? Kuwi kuwi apa iki? Kuwi krungu ora? Piye tau? Lho. Krungu ora? Ya wis, krungu. Krungumu piye? Lho. Ya ping kuwi. Wedhus 100 kok dijoli lho. Ayo, perlu kae. Dukunmu kon rene. Kon tanding karo aku. Ratu Ireng tunteng kae. Tak patenane. Meskaraku nggih wangsit ngayu karepku Kang Mawa Ujwala.
Sunalaga bangun nuruta ngayu baya merah baya inten tak remuka dadi sira yayi ning wong kuning nemu giring sapa rambatan kejaba mungkun kakang wong ayu ki apa to ya perang kok ngawur mbok dideleng aku ki sapa ngono perang tek ngerayu ya kepopo aku suwawi tak emban suwawi tak pono bel gadet